nonton wayang. Nah, yuk. Ki wayang kentan. Kuplay mulai. Yuk tur ini. Mulai ayam pronyos ya, oke jajanan. Ini Pak Dugeng betul juga. Lah ini juga ada dodolan tambah. Banyak mainan juga. Ini juga gede-gede. Mau main juga di sini ada. Pakai si ini mainan paling banyak. Yang mau main baju saya anak. Ini Yomukia sudah dodolan. Ya campur. Dodol mantap. Tikus yono. Tikus. Dodol ngarep tekan ngarep dodol boneka kembang menur galon sekar melati bekas kaya pinolas tiga boleh kono tapi apa Jakarta di Oni Bali. Ya. Wah, iki asar babang iki. Nah. Iki bakso Mas Tono. Lagi ngawul-awul mie ya. Dan pembantune manis. Sing pengen bakso jumbo. Wah, bakso jumbo. Ya iki sing nonton lalu-lalang. Teh jumbo. Baksone gede, bakso Retosari. Iki sate saka Gombang. Sate Gombang melu meramaikan. Leker 2000, barokah, kukis, lumpia. Mainan iki mainan kota Magelang.
kebul. Sing pengen bermain trail nang kene. Nang Kulon Langgar. Pengen melukis ada. Kayak permainan. Oke, Mas Mus juga tidak mau ketinggalan. Anaknya pon lunjak, hati-hati ya. Hati-hati ya, kok kene ngeleh. Macangin nggak akeh. Cocok ya. Pasir ajaib. Pokoknya nong kene ora bakal ngeleh, ora bakal ngelak. Iki kabeh dodol ya. Iya. Nah, iki obral, diobral kabeh. Diobral kabeh. Iki sing pengen sate kronyos nang kene ana. Sate kronyos saka ndi kono kuwi? Karangundang. Sate kronyos Karangundang. Iki Mbak ini ya. Iki juga penontonnya dari Bergas. Ya, Bergas. Orang ngerti. Iki penontonnya saka Semarang. Bagus. Nih, seneng banget ini. Halo, dadah. Cantik. Dadah. Gabi, dadah.